kesuwen ora. Senengane ora. Malah nangis to. Mboten cukup dirampungke ngangge nangis ngeten iki. Iki dirembuk tenan iki, ora wurus aku. Pokoke cukup dirampungke ngangge nangis ngeten iki. Aku muring ya muring nek aku iso nggunakake ndas anyep ngono lho, iso ndasku tak cemplungke kulkas. Walah. Kateko. Pangapunten nggih. Sederek sedaya. Kula badhe kepanggih kalih ketua panitianipun. Ngapunten Mas Tatok nggih. Jenengan ketua panitianipun nggih. Nggih, Pak. Sampun wonten izinipun dereng niki. Sampun, Pak. Sampun, Pak. Sampun. Kula mriki dipun utus kalih Pak Kapolsek. Nggih. Bilih kegiatan menika dereng wonten izinipun. Tapi dengan sangat karena ini kan sudah terlanjur, Pak ya. Sudah terlanjur digelar dan disaksikan oleh banyak orang. Dan ini adalah acara Kopdarnas, Pak. Mohon kalau sekiranya saya harus mengurus malam hari ini, saya urus, Pak. Yo, tidak bisa, harusnya 20 minimal itu 24 jam sebelum pelaksanaan harus sudah ada surat izin maupun surat pemberitahuan. Tapi itu sudah seminggu yang lalu, Pak, saya mengurusnya itu, Pak. Tapi nyatanya Pak Kapolsek memerintahkan saya untuk datang ke sini, menanyakan itu. Pak Didi. Dene awake dhewe iso kumpul bareng kanca-kanca wiyaga ngene. Ha iya, Mak. Nyemeng kok iki rong dina iki aku rada ora rena penggalihku. Lah ngopo? Ana sing ngabarke aku ning kono iki aku ki ngene, ngono aku ngelek-elek aku ning kono. Tenan iki tak kelirke sisan ora wurus aku ora wedi. Wonge ya ning kene. Ngono lho. Dadi nek wong iki nek ora lahir batin mending sisan wae lah. Kowe omong terus terang ngono wae. Aja malah njur ngelek-elek ning mburi. Lah kowe iki ngapa melu aku? Kowe gelem nguntal dhuwitku ning kowe ning mburi ngelek-elek aku. Iki curhat Pak Ne. Curhat iki. Curhat ora apa-apa. Sing penting awake dhewe ngelekke ya sing sabar. Wong sabar ki bakal subur. Ora bakal wong dielek-elek ki ya elek tenan. Kadang-kadang sing elek-elek ki malah luwe elek. Lah mulane niku sing sabar wae ditampa santai. Lah Piye? Santai. ini ya alhamdulillah ana Mbah Waloyo sing iso wah tenan aku mangkat rene iki wong wis kaya ngene iki njaluk dikapake turna wong iki. Paling njaluk dikeki dhuwit. Kelingan cerita sing wis-wis ki ya wis aja terus sampai terulangi lagi lah kok iki ana. Wonge ya ning kene ya tak sidang sisan. Ya ana paribasan damar mancung cinupet. Tegese sing wis ki ya wis ora saged dawa-dawa ndak dadi ula sawa. Ning ngeten iki masalahe ora kok karo kanca-kanca yoga liyane, masalahe karo kula pribadi. Oh. Ngoten lho. Kok kompak to, Ya masalahe niku, ya wis liyane mbok ya kaya liyane wae to nek misale pancen ora lahir batin tenan ki ya wis ora sah apa ya aja ngapusi awake dhewe lah. Oh. Iya, pomone ora kuat melu ya ora salah ya ora sah ngono kuwi mulane kok. Ki awak sampean ki sebagai wong tua ki sing nengahi ngono lho Pak Ne. Lah aku wis terlalu nengah wis jero banget aku Ora sah suwe-suwe. Tegese ora ngono kuwi. Dadi enenge anak ya saka polahe wong tua. Dadi anak pola bapa pradah. Lah iya. Nek bocah ki kaya ngono curhat nyang wong tua, sampean sebagai wong tua njut kepiye carane nuturi. Aku rak wis meper.
dadi sing sabar Oh, iya bener. ditampa kanthi sareh lan meneng. Wong sabar iki bakal subur. Ning ra iso. Nek wong bener-bener ki ora bakal kok arep dadi cilaka. Sing penting percaya diri awake dhewe ora gawe cilaka, ora gawe sirik ing atine liyan, tenang saja. Nah ini ra iso nek sak gendakan iki ra iso. Wis ora pisan ora pindho. Arep dheweke sing gedhekke aku kecil ya tetep ora iso langsung wae tak sidange ning kene wis juang sepoti Mataraman. Ora urus ngedek kene ra. Makel aku. Mungsuhe ya gur kaya uncek. Kaya ngene iki wong pengaruh. Pripun Dek, pripun wonten napa? Piye? Jenengan iki guyon ning kok rada mak. Ora guyon aku tenanen aku. Wis karepmu saiki arepe ya iki nuwun sewu aku ora kok ngenseni mergo iki aku lagi emosi ya emosi. Emosi ora Boten pandang. kita ngeten Dek, soalé teng pakelirane jenengan kula gatek-gatekke. Ket pawon jenengan sengkuni nyemoni kula. Apa niku? Oh ya aku ora ndi mengarah rono. Pripun Ya jenengan? nek yo arep ngono kene aku nyemoni sampean. Guyon ning panggung mergo kaya nek sampean disebrakan ning ku ora masalah, aku ora tau nagih. Nek ning panggung tak kelirke aku nagih-nagih ngono kae. Ku yo gur sekedar panggung tok. Boten iki niku serius kula niku. Jenengan niku pripun? Ya yo rasa nganggo ngelek-elek aku ning mburi ngono lho, Mas. Wah, iki Ngelek pripun ngelek. Sampean iki ngene, dhisik tak eret-eret tak eneng-eneng gedhekke aku. Nggih. Nalikane zaman perjuangan. Nggih. Bareng saiki wis dadi sampean melu nabuhi aku. Lah kok sampean tanpa tali wara kok ning mburi kok nganu aku ngene. Mbok nggih digelar digulung to Dik Yusuf. Iki Jenengan piye? niku entuk warta ngoten niku sekedap nggih Mbah, nyuwun wekdal. Oh nggih. nggih. Jenengan entuk warta ngoten niku saking sinten? Ya wis ana saka kalangan ya pengrawit ya ana, sinden ya ana ning ora tak aku ora ngarani siji lan sijine ya ora mung wong siji sing ngandani aku. Mboten nek saking sinden niku mboten mungkin niki. Antarane Bu Lia, Mbak Butarni, Mbak Yoga, Mbak Saras, Mbak Niken. Pokoke aku ora ngarani. Mungkin. Sing mungkin cedhak kalih jenengan niku Ming Mega. Ya aku ora ngarani. Saiki ngene aku wae ora Dik, ngarani. jenengan pirang-pirang dino iki tak waspadake jenengan iki ulate rada beda karo biasane. Ora Jenengan iki wonten digorok. masalah napa? Mboten serius niku kanca-kanca. Sik nyun jenengan ampun guyon Mas Ulis. Niku kula serius. Pripun Mas? Jenengan niku wonten napa kalih Yusuf niku jenengan matur napa? Lah kula ki matur napa? Ngaku wae, kowe iki ngaku wae. Kowe iki kok gawe Jenenge kabar matur sing napa kalih? ora-ora. Iki Mas Juang iki sing gedhekne aku kecilik sak liyane Mas Sulis iki Mas Juang iki. Kowe kok gawe ngomongi aku jare wingi Mas Juang ning kono ngene-ngene ketemu kowe ning Mas ribut piye to anakmu iki? sing ngomong barang nek Rasa nggo bapak nggo aku wae. karepe kok duarak Aku kebanyakan. ngomong apa ya? Mboten jenengan matur apa saiki jujur mawon kalih. Dik Lah matur Yusuf. napa? Jenengan Lak jeneng lak ya dur-duran to, ora mungkin to ya nek arep matur sik neko-neko. Lah nyatane kowe ngundangke aku ning Campur Sari nek Juang ki karo aku ora Mas Juang ki karo aku. Mongko aku ya nek ngono kae iki ya gur guyon, maka jare baper mergo tak guyone perkara sebrakan. Oh, berarti wingi-wingi wonten guyon sing ngoten niku jenengan to. Gek kula jenengan matur Dik Yusuf nek kula ora trima napa pripun ngoten to. Aja suwe-suwe selak. Iki penonton iki do emosi. Iki ngene. Ngenteni. Nek perkara iki aja digoreng panggung, iki ditanggap tenanan. Ya tak medhot. Mergane kula pun kadung teng mriki pun kadung wirang. Lah wirang aku to. Ora sak takon saiki jajal iki Lah kepiye. jenengan ki gadah bukti mboten Mas kok waten. Duwe iki cete batu. Soale nek liyane niku mboten mungkin, liyane mboten mungkin. Sing mungkin cedhak Lah kalih Dik jenengan Yusuf niku saged mung mutusi jenengan. harusnya ada bukti dong. Jenengan saged mutusi ada bukti. Monggo, pundi buktine? Kula angsal nonton. Wis ngene wae. Iki gek mendang rampung kok dikerekke ditung nang mburi. Iki nak tanggapan nih masalah do dienggo kaya ngene. Kowe mboten urusan Mas, mboten urusan. Iki Nek sampean mergane urusan tak urus iki mergo anakku kowe urusane karo aku. mergane niki pun uding kula punen. Kula niku pun bacot remuk diundang teng Amula niku Kene Mbah Wal.
wong sepuh disepuhke aja mung tuwa-tuwane ngampas melu ngewangi. Nanti cuwil HP ku asu. Wis. Sik, kok sik. Arep ngopo kimpul arep ngopo melu-melu kowe? Wis kok gak dirampungke nang mburi, tak anteni nang kono. Ora sadar melu-melu bise wis kebak. Ayo. Nyelo-nyelo melu ya ora. Wis gorene wis suwen ora. Wis. Pripun nih? Ngani piye to, Dik? Ora getak. Apa aku mbelani jenengan aku ya mbelani kono. Aku ora mihak wong loro. Ayo, ge wis, cepet. Kesuwen ora. Senengane ora. Malah nangis to. Mboten cukup dirampungke ngangge nangis ngeten iki. Iki dirembuk tenan iki, ora wurus aku. Pokoke Cukup dirampungke ngangge nangis ngeten iki. aku muring ya muring nek aku iso nggunakake ndas anyep ngono lho iso. Ndasku tak cemplungke kulkas. Wah, lah. Ngateko, ngateko. Selamat ulang tahun kagem Dik Mega. Niki mau nyuwun ngapunten lho Dik nek wonten srogol-srogole. Kula men diperintah halangi. Jenengan ya tegel kok ya gelem. Kula niku wonten duwite tegel. Dasare geleman kok ya. Nggih, saderengipun ngaturaken matur suwun sanget kagem Masda ugi. Ngopo aku ngopo ora ngopo-ngopo. Wis genake yo. Ugi sedanten mawon sing sampun ngrayake ulang tahun kula. Kula ngaturaken matur suwun sanget. Nggih, terutama Mas Juang, matur suwun aktingnya luar biasa. Ya wis. Kula entuk piala citra baru. Wis ge kuwene iki dicuwil-cuwil. Ki karo Pak Ribut sing pake kok. Monggo Pak Ribut. Ayo. Tindak mriki. Ayo Pak Ribut men rada tenang gek nang tengah kene monggo. Iya ya wis ora makane iki aja njur ngono kuwi. Tak kira ki tenan. Lah dalange nganggo misuh-misuh barang. Nggih. Sepindah Ayo malih. serius ae ngene iki lho. Sepindah malih kula ngaturaken panuwun ingkang pepindhan khususipun saking Ansor Laras Sugi Masda Nggih. lan sedan pawon ingkang saestu ngeprank niki kula nangis saestu. Karena napa giniatipun nguriri budaya ternyata ada prank yang luar biasa, mudah-mudahan menjadikan anak saya lebih untuk meningkatkan kesannya. Nggih, amin. Matur nuwun. Nggih. Nggih, Iki nggih terima kasih. saking keluarga besar Trah Mbah Wangsa Ikrama menika ugi mengucapkan selamat ulang tahun buat Mbak Mega yang matur sembah nuwun. ke-15. Nggih, semoga Mbak Mega ya sehat selalu, sukses. Pokoknya doa terbaik. Amin, amin. Nek kula dhewe ya ora ndongake sesuk nek ning omah wae urusane. Goragi terane, goragi umur 15 isih kurang 2 tahun 17. Pengarep kadung ngenteni sebrakane juang mulih. Oke. Ayo. Niki Dek Yusuf niki wau Nggih. kula acting nggih pun tenanan. Lah nggih. Ya. Kula le muring ya tenanan. Acting wit tenanan yo dipikir Monggo, tambahane. pangertosanipun. Niki penonton pun kebacut do sengit kalih kula. Ora ngene dosane. Tiup liline ya.
Muga-muga san seneng ulang tahun ki. Lah ya iki mau Selamat panjang umur nggo nak wedok. ngiris roti lah aku ki ulang tahun malah ngiris poman. Aku jane pengen lho kok gaweke wong iki Pak Nek amdina gur gudangan wae. Ora apa-apa lah sing wong Jawa ki anggere ndrok Jawa karo gudangan godhong turi cukup. Ayo dipotong wis. rotine terus dibagekke ning pake dhisik dhewe terus kanca-kanca kuwi akeh rotine. Wis men bagi-bagi sik awake dhewe lungguh kene. Nek Ora entuk upamane bagian. bagi-bagi karo nembang ora bagi-bagi nyanyi. Isone ra ana. Mboten enten. Nggih. Kula Ya. ndredeg, tasih ndredeg, Mbak. Ora apa-apa. Ora Nduk. apa-apa no, oh ya karang Wis. kahanan. Lha le mendelik iki. Gur ben gayeng-gayeng iki mau. Nek kae ora mendelik kayak aman kae rada keturunan Cina. Nya iki pusaka setan kabur nya dienggo. Nah, niku Hati-hati. hati-hati. Wis gek Masa gres-gres. dhisik apa ya sing sepuh sik kowe iki. Mazda separuh sing gedhe kuwi kon ngentekke. Batene aku njur Oke, wah brenge masuk banget iki mau sih. Wah, apik tenan aktingnya ya. Juang, wah tenan Ora juang. dibabiti watu penonton lho kayak mau ngantian juang. Maune balang tenan nu apik jane. ae nyelo-nyelo kok ya. Ayo cepet, Duk. Nah, oke. Kasihkan bapake apa kasihkan sapa? Monggo sak kepenake atimu. Nah. Nah, Jo kimpul anggere bunuh kimpul. nah ya. Oke, nah sing sepisan iki roti utawa kue dienggo sapa? Kanggo sik tukang nyeblak mawon. Sapa? Mas Juang. Ya, untuk juang itu sak pro rolase roti monggo. Cilik juang wae kethokane cilik wae wis gedhe awake kok. Isra apa. Versi. Terus bariki sapa meneh? Iki sing keduman roti rasa ndredeg ora dipotong. Ora. Terus ayah tercinta, Ayah sik, tercinta, Pak Ribut Waidi. Ribut wae di. Bawa luyo rasa kok gatekke. Ora. Sen. Kok tak gawekne dhewe tekan omah. Aku trimo triwul karo apa wis apa. Aku anggere mangan roti iki malah mules. Yo. Oke, sinambi bagi roti. Santai wae iki lagi jam setengah Ayo. siji kok. Ora apa-apa maksudnya, ayo. Limbukan iki tekan setengah 4. Tengah piro? Setengah 4. Kabare jam 5. Ya, ya, wis. Kadek malah kaya Bapakne, bakul roti. Wah, le ngiris kok iso padha ke apa bakul roti apa piye dasar? Kayak ya paham kok. Ya. Ya. Nggih, wi kaping pindhone kula sukani bapak nggih, Pak. Ya. Matur suwun sampun bimbing kula dados mangeten niki wae kula matur suwun sanget. Karo diwelingi aja ribut wae ngono nah. Nek niku pun gaweane Bu mboten saged. Wis cetha nek ribut. Nggih. Ya. Ora. Aja ngomong ibu pripun ta, Pak? Oh. Ora. Ayo kayak tulungin nah, ya. Nggih, matur suwun. Pisane tak weling ya nduk jenenge roti. Sorot ki senter iki kudu sediring hati-hati mula nek sik peteng senter ana golek ana sing apik sing ndi sing elek dibuang. Wow. Seniman kudu tetek tanggon. Aja niru Mbak Niken ning lagune ditiru apik. Ya. Maksudnya Mbak Niken iki cilik wis rabi mbiyen maksudnya ngono lho. Ya, roti disorote ngati ngono kae. Ya, monggo. Sampun Mas Da ki anu. Ku sendal. Guna tuku. Cepet. Jur kiprah. Iya. Ayo. Nggih, sik kaping 3 kagem Pak Karyanto rumiyin. Ayo sing tuwa sik masa ora. Lah yo nek nganu ndisiki marang ora. Nek gedhe irunge. Lah nggih ture. Oh, Pak. Nggih, niki Pak Maratua. Aja ngono. Selamat panjang Saking- umur berkah. Iki mau welinge bapakmu isih cilik kok nyebut Berkah marang selalu tuwa ya, iki Dik. piye? Dalem.
berkah selalu, semoga dalam berkarya tetap solid, kompak dan konsisten. Ayo sesuk sapa sik ulang tahun meneh saged ngelis teng WhatsApp. Mega saking bingung arep basa mara kepiye ngono kagem mara tuwi. Moro tuwa. Ki sesuk nek ana liyane Mega sing ulang tahun, ki arep tak prank pecat ning panggung. Iya. Engko neh, aku gampang lah ngeki. Aku gampang. Wis oleh motongi roti wis sik, ora apa-apa. Engko kepepetane do roti potong-potong aku wutuhan ki ora apa-apa. Wis. Aku kayak potong gaji. Ki mau ana pamundutan. Apa? Kasmara ana, Lewong ya ana. Heeh. Lewong wis. Sisideman ya ana. Ya arep sik ndi kowe arepan? Nggih, kula manut mawon. Oh iya, ki ya ana Banyulangit saka Banyulangit saking Pak Diman Hadi Wijayanto Tangerang. Iki diganti apa Banyulangit ora. Ya wis kok nek kowe iso Banyulangit aku kok trimo banyu asasan ora apa-apa wis. Heeh. Arep lembang apa? Ya. Napa, Pak? Oh, nggih. Sing gayeng-gayeng rumiyin ta, Oh Pak? iya. Nggih. Lewong. Ngelewong. Nggih. Ya. Ayo Mas Kimpul. Oh, napa, Pak? Lewong. Cuwil HP ku Walat tok wi. ya ora tak cuwil-cuwil dhewe saka emosi aku mau. Suwe-suwe kok kiwir-kiwir.
matur sembah nuwun. Pripun, Pak? Pripun, Pak? Ajeng pun mandrek niku mboten napa-napa. Matur sembah nuwun. Nggih. Simbah paling asma sinten Pak Simbah? Adi. Oh, napa nggih? Nggih, matur sembah nuwun nggih Mbak, mugi-mugi berkah rezekinipun lancar. Amin. Oh, dari Sumatera. Dari Nyuwun Sumatera, ngapunten, Pak. nggih. Ya, mugi-mugi rezekinya lancar ya, Pak. Sehat selalu. Amin. Mugi-mugi dan Iki Mega ulang tahun sampean ora nyawer to? Ora kok sawer. Sapa? I Mega iki. Mboten napa-napa, Mbak. Kula mangertos pipilane tesih kathah. Ora mentos sih wutuh ngejak. Iki matur nuwun karo sing wis peparing, wae rezeki sing saka Sumatera. Wah, Sumatera. Kayak Pak Pak sinten? Pak Belas. Pak. Adi Oh, Kar- Pak Karjo. Pak Adi Karjo, nggih nggih. Kula kesupen wau. Ya, Mbak, kula kesupen. Sing napa? Mas Bayu niki lak sing Oh nggih. Iya. Monggo Mas Bayu niki lak sing dalem. Ya dicaos Oh, kira. Mas Bayu. iki ya termasuk sing duwe ide ya Mas Bayu iki. Nggih. Ndalah sak penemu karo aku. Alon-alon Mas Bayu, Kantawedan. Nggih, matur suwun nggih Mas Bayu. Salaman no. Salaman. Karo nah. Kok mau dionekne barang lho, biah. Iki mungkin jaluk mik iki kurang apa. Pak kirane arep pangandikan ngono. Kira nonton penyanyi-penyanyi nyekel mic kok apik menak nyoba. Wong tiru-tiru. Nggih, Iya. sampun. Enten perahu layar nggih anu iki wis jam 1:30 arak budalan aku iki arak Onje. budalan. Perahu layar. Derek Perahu akeh layar. monggo. Perahu layar. nggih. Dikurke. Oke, perahu layar menika pun kuraken kenaya nika jare selar budalan nggih. Buka Matur nuwun. buka Nggih. saron. Buka saron. Iya Mas Juang. Pangapunten nggih. Sederek sedaya. Kula badhe kepanggih kalih ketua panitianipun. Ngapunten Mas Tatok nggih. Jenengan ketua panitianipun nggih. Nggih, Pak. Sampun wonten izinipun dereng niki. Kegiatan Sampun, Pak. menika. Sampun, Pak. Sampun. Kula mriki dipun utus kalih Pak Kapolsek. Nggih. Bilih kegiatan menika dereng wonten izinipun. Tapi kalau wingi kula sampun pados, Pak. Dados wonten salah setunggalipun anggota saking Kapolsek ingkang kula hubungi. Menika dados kula Kalih sampun sinten, Pak? menetapi. Kula kesupen Pak asmanipun menika. Menika mawi surat napa WA? WA, Pak. Kula nyuwun buktinipun WA-nipun. Ngapunten Pak, WA-nipun ugi sampun mboten kula beto. Anggotanipun sinten naminipun? Kadosé Mas Didik ngoten nggih. Mas Didik. Nggih. Kula nyuwun Bapak ini Pak, pokoknya kula mohon dengan sangat karena ini kan sudah terlanjur Pak ya. Sudah terlanjur digelar dan disaksikan oleh banyak orang dan ini adalah acara Kopdarnas Pak. Mohon kalau sekiranya saya harus mengurus malam hari ini, saya urus Pak. Yo tidak bisa, harusnya 20 minimal itu 24 jam sebelum pelaksanaan harus sudah ada surat
izin maupun surat pemberitahuan. Tapi itu sudah seminggu yang lalu Pak, saya pengurusnya itu Pak. Tapi nyatanya Pak Kapolsek memerintahkan saya untuk datang ke sini, menanyakan itu. Pak Didi, wonten Pak. Kula suwun enggal kula suwun minggah panggung mawon. Monggo. Kula suwun enggal munggah panggung. Untuk selanjutnya saya atas nama Ketua Mazdaga Lovers Indonesia mengucapkan selamat ulang tahun kepada Mazda Yusuf Ansor yang ke-16. Semoga semakin dewasa dan sukses selalu. Tepuk tangan untuk kita semuanya. Dan untuk selanjutnya adalah pemotongan tumpeng yang akan dilakukan oleh Mazda sendiri ya? Ya Mazda sendiri. Ya. Di sana Mazda sendiri. Ya. Saya mohon Mazda Yusuf untuk motong tumpengnya, kemudian potongan pertama diberikan kepada seseorang yang paling dekat di hati Mazda. Monggo Mas Yusuf, orang yang paling dekat dengan Mazda Yusuf, siapa yang akan dikasih? Monggo. Ya, buat Pak Karyanto, tepuk tangan. Satu lagi. Selanjutnya satu lagi, ya, masih ada pemotongan. Satu lagi diberikan kepada orang yang paling dekat di hati Mazda Yusuf Ansor yang selalu terbayang-bayang saat dalang, saat di sekolah dan lain sebagainya. Siapa mereka? Oke,
Baik, siapa yang Oke, tepuk tangan buat kita semuanya. Dewi Mega Prastiwi yang berada di hati Mega, Masda Yusuf Ansor. Berdiri sini deh Mega. Yuk. Ya. Anje, selamat tambah gede Mas Yusuf. Ya, saya kira sudah acara. Oh ya. Selanjutnya masih ada satu lagi, ya ini ada sesuatu bingkisan yang akan diberikan oleh Wakil Ketua Masda Lovers Indonesia dari Jakarta, yakni beliau Bapak Haji Lukito. Monggo persilakan Pak Haji. Gue pewakil dari Masda Lovers. Jangan dilihat dari kecilnya atau nilainya, tapi dilihat dari keseriusan kami dalam mendukung selalu Masda. Semoga dengan bertambahnya umur, tambah sukses, sehat selalu akan datang. Selamat sekali lagi, selamat. Terima kasih Pak Haji. Selanjutnya masih ada perwakilan dari Sinden Ansor Laras. Ada sebuah bingkisan yang akan diberikan oleh Mbak Niken Asia. Silakan maju tampil ke depan Mbak Niken. Wah, surprise. Dan Mbak Saras. Wah. Tepuk tangan semuanya yang meriah untuk Masda Yusuf Ganendra Koirudin. Selanjutnya akan saya kembalikan kepada Pranoto Adi Coro, Bapak Sukono. Terima kasih. Matur nuwun, menika wau adegan drama kagem nggih punika sosialisasi perizinan. Ngaten. Perizinan, masalah perizinan mekaten sejatosipun mekaten. Tumunten salajengipun nggih punika penyerahan tokoh wayang dening Bapak Lurah dhateng nggih punika Ki Yusuf kasumanggaken. Jenengan nih kok ora fokus sih piye? Lah ngapa ora fokus? Niki niku lagune Masda Yusuf. Oh iya. Sanis bawane kok ket mau gonjeng. Alah. Kok ket mau ra genah jebul lagune. Ya aku ki. Jebulane lagune jebulane. Pripun Mas? Kesel tenan apa piye? Oh, ya kowe sik nyanyi aku sik ndalang. Ya ora apa-apa. Nek gelem lho. Iya. Iki mau wis dipinangkani pepeling saking niki sederek Mas Daga. Apa iki? Acih. Weh. Foto waktu kita kejungkel itu. Wah. Cie. Nah, lagi seneng ki kejungkel we. Romantis ya, Pak. Bahasa aku lagi kesandung pilih. Apa ya? Kesandung pilih ngelokke matamu. Ya ora ya. Bojoku kuwi jan dilalah. Apa ya lumrah nongekke kok. Ya, lah wong kalih lenggah kok piye? Yo, aku baleni karo wae. Ya, ayo awake dhewe ndelok wae. Baleni. Piye iki? Iringe apa? Mriki Kang Mas Kakang sayang Iya, sayang, makasih. Si Salim. Gograk. Nah, iki tak templekke ning tembok. Ngapa, Mbah? Nggih, matur suwun. Mbakmu. Apa Pakmu? Lho, ganti tangan. Aku ki ya ulang tahun lho. Iya, kok lho ganti tangan. Mah ya wis. Wes, urung ditambani ya. Dikai kaya ngono kae.
Oh iki sesuk. Kembang ngono lho, bunga, kembang wangi, Wah, apa sesuk. kembang mawar ngono Ora lho. sesuk ngesuk ketak nehi kembang gaceng mono. Penting kembang pokoke. Kembang rawe. Lah iki jane urung takon lungguh. Iki mergo ana pamundutan iki mau wis transfer 1 juta. Waduh. Ha iki kudu Teng rekeninge dipinangkani. sinten? Oh, aku. Wo. Dari Mas Daga Lover yang ada di Pontianak, pun Bapak Sutoyo SH, Denok di Blong Flora, Katur Mazda, selamat ulang tahun yang ke-16. Semoga sehat selalu dan sukses. Amin. Amin. Terima kasih kepada seluruh anggota Ansor Laras dan krunya, anggota yang telah membantu terselenggaranya acara HUT Mas Daga Lovers yang ke-1. Ugi terima kasih kepada pengurus Mas Daga Lovers Pusat, Om Tato Pak Kusadiwo, Bapak Haji Lukito, Mas Tardi, Mas Syahrul, dan semua anggota Mas Daga Lover karena kekompakan bisa mengadakan acara ini. Minta lagu Ngujiwat dibawani Mbak Mega untuk mengingatkan pertama kali Mas Daga ketemu Mbak Mega tanggal 7 Juli 2022 ya, ini dibawani. Terus mengke pas goro-goro minta rujak jeruk sawer 1 juta kuwi. Wah. Nggih niku saking Pak Sutoyo. Kurang piye. Nggih. Nembe sakit nggih Mas. Nggih mugi-mugi nggal dangan Pak. Amin. Nggih. Arep pinangkani sisan? Nggih manut kemawon. Karo Mbak Uut karo Simbah. Nggih. Mbok kaya Mas Dal lho pertama kali ketemu di mana? Di Ngerombo. Seperti kita pertama kali ketemu di kuburan itu loh Pak waktu itu. Kade ya pertama kali, yang keduanya kan kita bersama jegur kalen tadi. Kok terus jegur kalen? Romantis aku iri. Iya, waktu kita makan bakso Jok, kamu ndulang aku baksonya, Iya. pas aku ndulang kamu sambelnya. Iya, saya sampai terbirit-birit saya. Pirit-pirit. Iya. Lagunya spesial yang nyanyi Mbak Mega. Nggih. Benar. Ngujiwat. Oh. Anak kembarane. Aku di kembaran terang ning kene. Ayo doh nih Mas Mos. Duh Nimas Mustika. Neng wae. Ngopo ngguyu ya? Meru. Ora dadi godani kanca-kanca. Iki ngapa to ki? Mr. Bean. Mr. Bean. Heeh, kaya kae sing sikatane ning mobil karo mangkatku ya kae. Adus ning mobil arep mangkat. Dadi apa dipiyah ngono kok nek wong agek jengkeng ngono piyah dikira telek manuk kon kuwi. Kanggo jiwa mawi rasa pripun Mbah? Malah medeni bocah lho. Kayak suaramu apik. Lah pripun? Ora ndindil-indil tenan iki. Ya nek cewek kan mboten to. Oh, lah nek tenan ana kala menjinge lah tenan curiga nek. Gile, Wiwi wedok tenan apa udu? Ra metu. Nyo 10.000. Man
Semira latihan dadi patung dadi kupala kupali ngrungokke sing nyanyi ya Nirna kelu krahlan lasu ngilangke rasa kang sama pripun Mbah wah Gur watuke kok di mic lho jan wong tuaku wis watuk akhire rungu halus-halus ngono kuwi napas teko tresnaku sundul yati ya langgam ge minggu ciwate yenang kekerate anjing talisi lancet kone Ngoh sing ngrebab nyingkur wayangan.
Macan kabeh wae ya Dik layange iki kok. Aku ta. Lah yo kowe wae. Oh iya. Aku wis bagian iki wae lakon iki wae. Sajake wis sayah biar. Wis iruh tulisanku wis. Mbuh tulisan apa dasare iki yo pisanan aku tangi esuk mau niku Mbak. Biasane tangine jam 12 iki mau tangi jam 4. Lah ngopo kok tangi esuk? Oh mlebu sekolah niki wae. Lah ya wis wajibe ya Mas Da. Santai puntan sekat kaya arep layu Diwaca sik kowe. Kabeh. Ya penak Mbah Klawar. Lah iya karo Mbah Klawar karo Mbak Cange. Ayo Dik. Nuwun sewu saderengipun maos menika. Kala wingi kula pinanggih Piantun Jakarta. Nggih. Kepengin mirsani Ki Dalang Yusuf sakmenika sampun rawuh menika saking Citerep petugas kebakaran Nggih. Bapak Supardi CS Petugas pemadam kebakaran. Pemadam kebakaran. Aku ditambahi petugas kebakaran. Lah nganggo pemadam aku mau. Iya nganggo, ora nganggo. Bene tak batin kok ya. Ngomong kok dibatin. Iya nggih pripun. Niki wau nggih. Pokoke pesen setunggal lagu. Nggih. Mangke pun pinangkani. Napa niku, Mbah? Oh, sambel nopo kan bawani ngaten. Sambel nopo? Nah, sambel kemangi. Sambel nopo? Sambel bawang apa sambel pecel? Sambel kemangi, nggih sambel pecel. Nggih diwaca, Dik. Mbah. Teko sik cilik sik. Sik cilik sik engko gedhe. Angger cilik sik engko ora gedhe. Wah, undakku ku ya ora lato. Lah iki ana neh ki. Nggih.
Iya. Sapa sik iki sapa? Aku sing wong tuwa. Ndakane anu Irung Mudawa. Jaiman Sambirja nyuwun gendeng. Tiwul Gunung Kidul. Oh nggih. Kula iki piye iki? Lambuh. Nggih. Nyuwun duet kalian kula. Mbah Kakung Watu Sigar. Watu Sigar. Nggih. Oh, Watu Sigar. Terus napa meleh? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Mas Da. Waalaikumsalam. Kami perwakilan apa iki? Perwakilan Ibu RT. minta lagu 1 Mujiwa tadi sudah, Mbak Mega nggih. 2 Memanikmu Mbak Niken. Nggih. Buat Mas Daga Lovers Indonesia selamat hari ulang tahun ke 61. Ke 1. Lagu kelingan kamu Diwalek 16. Lagu kelingan Mas Da terus. Oh iya, aku ya Dan padha. ke Darnas 7 Juli 2023. Semoga kompak selalu sama Mas Da. Amin. Nggih, terus liyane ne. Nggih niki dadi ati. Ngoten niku tulisane. Oh, dadi ati. Heeh. Nyuwun dadi ati ya. Dari Mbak Fani Mas Daga Lovers 500.000 iki piye Mas? Toko Berkah Sambi Pitu Gunung Kidul dan Mbak Sumini anggota Mas Daga Lovers Kalideres Jakarta Barat 300.000 nyuwun ngujiwa duet Mega Mazda matur sembah nuwun. Ampun sesuk meleh. Kepada Kedalang Yusuf selamat hari ulang tahun, semoga tetap eksis dan sehat selalu. Amin. Saya minta gending. Nggih. Podang kuning. Lali janjine. Terima kasih atas bawah. Kok bawah layanannya gending ini. Oh iya, terima kasih. Wassalamualaikum. Waalaikumsalam. Dari penggemar wayang Pak Trimo Pratomo, Bapak Purworejo, Dusun Dusun Bapak Purworejo. Kecamatan Ngawen. Ngaudu. Napa? Ki ngendi? Nguntara Nadi. Waduh kuwi. Kabupaten Magetan, Jatim. Saya Pak Wagio, saya Mega Ding. Dari Magelang, penggemar Mazda minta lagu Gubuk Asmara buat masyarakat Turi Ngelorjo. Terima kasih. Turi kono kuwi Ngelorjo kono kuwi. Mati niku Mbak. Heeh, entek batune dicas. Iya sih saka Jakarta. Nggih. Nggih, kula pinangkani Pak Pardi CS yang dari Citerep. Nggih. Citerep. Citerep sambel kemani ya. Muni Citerep bisa, Mbak? Citerep. Oh iya. Sampun nggih sayang. Oke sayang. Kayak lu kula bawanane Slendro. Oh nggih, siap. Mau aku percaya Mbah Kelawur iki suarane apik. Wah, kula nyuarani bojo kula ya purik tenan. Ya mulane. Sang Kula nggih nderek bingang Mazda. Selamat. Oh ya sebentar ya. Iya. Ada sebentar. Sedikit. Iya, Mas. Oh iya. Duh. Wah iki kok repot-repot jenengan, Mbak. Spesial untuk Mazda yang berulang tahun ke-16 tahun. Waduh, matur nuwun pokoknya. Niki namung sarana mawon. Ingkang baken kan doa. Yang terpenting kan doa. Nggih, matur sembah nuwun. Semoga Mazda selalu sehat. Amin amin. Dan selamat ulang tahun. Oh nggih, Mbak Kelawur. Sek. Wah, mriki. Iki lungguhe. Sek baleni. Lungguhe penyanyi Iki piye to? Loh, aku ki yo isin. Mazda ulang tahun, tak kasih baket. Baket itu ya gur sarana wae, sing penting doa. Jenengan arep nyaosi apa nyang dalange? Iki aku ki ulang tahun. Iki penting lho iki. Mriki Mbah kula sebule. Lah aku iki nggone sapa kok arep tak keke iki? Lho lah iya, Ding. Ngawur. Oh, Ding nyanyi kok ya. Anda pengen, jenengan pengen ngoten niku? Pengen? Ini orang gowo aku isin. Mboten jenengan dhewe pengen? Kepengen. Engko tak caosi ya, Mbah. Tenan. Wis tak siapke baket ngono nggo jenengan. Makasih. Neng isine nek nggone Mazda kan isine ada madu, ada susu. Kon jenengan beda. Apa isine Tak nggonku? gawe baket
isine sikat untu. Berbagai ukuran. Mesti ada anu sikat untu sing kawat ke lho. Sikat untu biasanya ra terbuat dari apa kayak plastik ngono silikon. Lah iki ya kuwi saka kawat ngono. Kawat. Pas. Kan pas banget. Oh saya kaya karo gerendo. Oh ketularan merongos kapok.